kaya nganggo teknik kecemplung kalen tak golek luwih becik luwung balen dadi anter bengkalku kapilan iki waraga tulus ati sabar mas kenapa wis tak aturi yen kuciwa cepetan Owes iki owes sampun Mas. Sampun. Matur suwun wangsul ke Mas Saestu. Atur kagem panuwun kepandan konjuk dumateng Roko Mas Idalang Hadi saking Pathuk Gawe Mulya. Leres Mas. Nggih sampun kersa nyawiji